nggak mau jalan teman-teman. Yo teman-teman, ini di Taman Garden by the Bay. Masih dalam rangka liburan. Oke teman-teman, jangan lupa ya like, subscribe, dan komen, dan tekan tombol lonceng biar tahu update video terbaru. Oke teman-teman ya, ini masih acara liburan teman-teman. Grimis mengundang. Jadi bayar. Iki munyer-munyer sak dalane taman iki. Bu pirang etar. Pokoke syukur nganu sikile kerang kuat. Iki ana apa liwat iki? Oh, iki ora enek wong ora gelem ajak-ajak. Wong ora enek wonge mbok wayahe ajak-ajak. Sing ora kuat mlaku, teman-teman, tapi yo mbayar. Kabeh iki ora gratis. Ora tis. Padha payungan, awake dhewe iki ora payungan, emang ora wedi leke irunge lele. Delokan wong kabeh padha payungan. Oh, ini di dukur ini ada yang dibangun apa nih? Teman-teman. Iku antri panjang, iku arep nang taman bunga sing ber-AC teman-teman. Iku lagi antrian. Antrian tuku tiket. Tiketnya $12. Orang nak lipe. Nah. Oh, modern kayak ini. Iki jelong nganti kaki ini krem. Jariku modern banget ya, tak pindah.